Mister Rock. Yo rubar. Oh, nek ra banter aja dipaido. Beri simpang musik. 1 2 3. Aku nduwe kabel yang ora rene. Ora ono. Iki 1 2 3. Kuwi iki. Eh, copem lho ndi? Sik. Ora mbok copo. Iki lihat, lihat balapan to, ora ra iki. Ono suarane wong kok. Momo. Ora apa-apa. Ada aku ya. Ayo. Tes ya. Terus volu ini akhir. 1 2 3. Wes salaman.